billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadrotal Mukhtaromin, para kiai sesepuh lan bini sepuh, sedoyo ingkang kita hormati, ingkang kita muliakan, utaminipun pengasuh Masjid Baitul Akrom, panjenenganipun Bapak Kiai Salamun ingkang kita hormati, Ustadz, para Ustadz sedoyo ingkang kita hormati, langkung-langkung dumateng Bapak Kepala Desa Desa Pegadingan ingkang kawula hormati lan sedoyo jajaran perangkatipun ingkang kita hormati, pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama baik Surya Tanfidiyah, pengurus Muslimat Sahabat Ansor Banser Fatayat Ibnu IPPNU, sedoyo mawon ingkang kita hormati. Para hadirin hadirat muslimin muslimat dalam para santri ingkang kita hormati, pertama-tama monggo kita sareng-sareng muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten dalu menika atas nikmatipun Allah, kula lan panjenengan saged lenggah sareng-sareng kempal wonten menika majelis dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh panjenengan kempal kita sedaya dipun catet kali Allah dados amal ingkang sae. Allahumma amin. Salawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang sedoyo ngajeng-ngajeng syafaatipun
terutami benjang wonten yaumil qiyamah. Mudah-mudahan kita sedoyo termasuk umat ingkang badhe nampi syafaat Allahumma. Amin. Nyuwun pangapunten kula dugine radi kedalon. Nggih, walaupun dereng dalu banget. Sebab dereng apal dalan, wau saking pasar kebablasan. Dadak balik mendok meriki teng tikungan meriku malah meriko balik malih. Monggo sareng-sareng wekdal ingkang singkat menika kita niati ngaos utawi tolabul ilmu. Mangke kula nggih ngaose mboten badhe dangu-dangu Pak Bu. Sebab niki impun dalu panjenengan wau rawuhe jam pinten? 8. Jam 8 nggih. Berarti jagonge wis 2 jam punjul. Cara ukuran bokong umum jagong rong jam kesel mboten? Berarti kula lagi omong-omongan karo wong kesel. Jare jenengan kesel. Kula niki tamu jenengan tuan rumah nggih. Cara wong kene nek mertamu ngerti tuan rumahe kesel. Boleh mertamu disuwe-suwe napa dicepet-cepet? Suwe jenenge tamu ndablek. Sing apik niku dadi wong pengertian. Nek wong pengertian mertamu ngerti tuan rumahe kesel nggih ampun kesuwe. Cara jenengan Pak Bu mertamu agi cerita karo tuan rumah kok tuan rumahe deklak dekluk cerita mawon apa pamit? Pamit. Nggih nek jenengan deklak dekluk kula ya arep pamit. Nggih matur nuwun. Kula tak kon riyin kalih panjenengan. Pun siap ngaos sereng, Bu? Ngaos niku cara santri tolabul ilmi golek ilmu. Jenengan il kali arto mele pundi? Bu, ilmu kali arto mele pundi? Mele ilmu. Upama diundang ngaji bareng karo undangane Pak Lurah jiot BLT. Ngaji napa BLT? BLT. Ya ampun genah. Jujur berarti nggih. Jujur kadang menyakitkan. Padahal kaya niki Pak Sayyidina Ali niku nate ditakoni. Sayyidina Ali ilmu kalih harta utama pundi? Jawab Sayyidina Ali, al ilmu afdolu minal mal. Ilmu lebih utama daripada harta. Alasannya pertama, al ilmu mirasul ambiya wal malu mirasu korun. Nek ilmu niku warisane nabi, nek harta warisane korun. Milih warisane nabi napa warisane korun? Nabi. Ya Malik maning. Lorone nggih.
Nate mireng jenengan korun nggih. Korun niku jenengan wong uripe nang zamane Nabi Musa alaihi salam. Korun niku wonge sugih banget. Ning sayange medhit banget. Teng Pegadingan enten wong sugih medhit. Endi wong e? Ora niku gara-gara korun niku sugih banget tapi medhite pol, akhire Gusti Allah murka. Terjadilah gempa bumi sing dahsyat nganti bumine sigar dadi kalih. Korun berikut hartanya masuk ke dalam bumi. Mulane nek wong Pegadingan ngeduk sumur kok nemu ceret emas. Nih niku jenenge menemukan harta karun. Mbok nate dereng. Pengin. Ora pengin caraku. Oh, napa-napa niku anu khayalan tok nggih mboten. Bayangna kok seret emas ya mengkhayal. Ora beda karo tekek dituku semiliar ya khayalan. Nate mireng, Pak. Dere tekek arep dituku 1 miliar. Tur kabare wis 5 tahun yang lalu nganti seprene dereng enten wong berhasil. Tapi si anak wong golek tiba. Padahal nggih, ya memang wong urip niku butuh dunya. Tapi urip niku kudu nganggo ilmu. Niki mikir kesel napa nggih? Grandet-grandet mawon. Niku alasan pertama. Alasan kedua, nek ilmu niku jaga sing duwe ilmu. Tapi nek duit harta niku dadi jaganan. Contohnya ngeten, Pak. Ilmu jaga sing duwe niku ngeten maksude. Umpamane kula nate ngaji diwulang gurune bahwa mencuri itu dosa, mencuri itu haram. Akhiripun kula walaupun dhewekan anak duwite wong, kula butuh duit tapi ilmune ngelingna. Awas kowe utuh duitmu, kowe haram, kowe dosa. Akhire kula ora sidan jiyot. Niku artine ilmu menjaga pemiliknya. Paham betan? Tapi nek duit dadi jaga, milih sing jaga apa sing dadi jaganan? Jaga. Berarti milih ilmu. Napa male wong wadon ya nek karo duit golek jaga pol-polan. Nggih, Bu. Wong wadon niku biasane ngeten. Duite mlebu dompet, isi kurang yakin dompete mlebu tas. Nek kagi ziarah tase nggo kalungan terus. Nganti meng WC be kalungan tas. Gara-gara ana duit, Bu. Nggih. Nek kagi ora lunga, duit mlebu dompet, dompet mlebu tas, tase mlebu lemari. Lemarine di? Kunci. Lemarine nang jero kamar, kamare di? Kunci. Kamare nang jero omah, omahe? Kunci. Omahe di pager, pagere di? Kunci. Niku gara-gara ana duit. Mulane nek ilmu kuwi jaga, tapi nek duit dadi jagana. Milih sing jagan apa sing dadi jagana? Korone.
lilin. Demen demen repot. Sing nomor tiga, kenapa ilmu lebih utama? Nek ilmu didum ora entek tapi malah tambah. Tapi nek duit didum telas. Misalnya jenengan duit-duit sejuta, 10 lembar, didum wong 10 tesipindan telas. Tapi nek jenengan apal Fatihah, duwe santri 10, santri 10 diulang Fatihah kabeh. Fatihah jenengan telas napa tambah apal? Tambah apal. Milih Fatihah apa sejuta? Semua. Sejuta kalau Fatihah. Moga-moga Fatihah duwe sejuta ya. Allahumma amin. Amin ya robbal alamin. Bon seniki sing penting ngaji goleti ilmu. Mudah-mudahan kondure angsal ilmu. Allahumma amin. Kula weling riyin jenengan nek arep ngrukok ngrungokna Isra Mi'raj niku sing pertama ampun ditampa nganggo akal tapi ditampa nganggo iman, sebab Isra Mi'raj niku perkara sing boten tinemu akal, mulane boten usah dipikir tapi imane sing berperan. Apapun yang dikehendaki Allah nek angel menurut menungsa gampang mungguhe Gusti. Imanen jenengan ngomong lah apa-apa nek dikersakna Allah ya mesti terjadi. Mulane nek wong sing duwe iman tidak pikir panjang. Isra Mi'raj walaupun boten tinemu ngakal, wong Gusti Allah ngersakna mesti terjadi. Mulane ampun pikir nggih Pak Bu nggih, tapi ditampani nganggo ngangge napa? Iman. Wong ngapa mikir-mikir ora tekan, wong mikir awake dhewe kuwi kadang mumet. Buktine ngeten. Jajal kula tak takon, waktu bapak ibune jenengan niku urung nikah, jenengan nang ndi, Bu? Jenengan nang ndi? Ya ora tekan pikirane nggih mboten? Apalagi mikir Isra. Mulane pun ora usah dipikir, sing penting percaya, yakin apapun yang dikehendaki Allah pasti terjadi. Yakin mboten? Yakin kudu yakin. Cara kula lah ora mikir, mau ngapa dipikir. Kula anu banget ngandele setunggal sing ngersakaken Allah, kaping kali sing dikersakna manusia terbaik nggih menika Kanjeng. Niku pertama ampun ditampa nangge napa Pak Bu? Akal. Yang kedua, ampun menganggap bahwa Nabi Muhammad itu seperti kita. Nabi Muhammad niku menungsa ning ora kaya umume. Mulane enten siiran pripun? Muhammadun basyarul akal bahari bal huwa kal yakuti bainal hajari. Muhammadun basyarul akal bahari bal huwa kal yang kutibainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungso nanging ora kaya umume manungso. Balik kanjeng Nabi iku kaya intu
dinten sakliyane kaya dene watu item irpanggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi imatan bidawami mul ilahi. Jadi Kanjeng Nabi niku ya menungsa tapi ora kaya umume ibaratnya ngeten Pak bundere pada jenengan kali kula bunder Kanjeng Nabi bunder tapi Kanjeng Nabi bundere inten jenengan kali kula bundere krikil krikil kali inten larang di inten sementen be miliaran hajar krikil setrak wira niku perbandingan antara Kanjeng Nabi kali kula panjenengan milo Gusti Allah teng Al-Quran madakna Kanjeng Nabi kali menungsa umum niku kalimate basarun basarun niku artine menungsa tapi menungsa tatanan lahir menungsa segi lahire mawon Kanjeng Nabi duwe mustaka mustoko ngerti mustoko mboten nopo sirah sirah wong kalimat bahasa Indonesia ini kepala cara Jawa ini be mustoko gue nggak peyayi wong terhormat nek jenengan kali kula ya aja mustoko kalusen nopo ya jangan das sirah dibagi ini sore sirah apa ndas, ngisoren ndas biya namane gini ku artinya satu tapi kalimatnya berbeda-beda beda kalimat, beda cara menempatkan gimbutan Kanjeng Nabi duwe tutuk, ngerti tutuk? Tutuk niku mulut cara Jawane tutuk enten malih napa cakep lesan ngisore lesan cangkem isi ana maning isi ake niku bahasane beda tapi artinya sama harus pandai cara menem niku nek ngaji niku kudu gaya niku wong seniki bahasa Indonesia ne meninggal dunia cara Jawane nek wong terhormat wafat sedo nggih mboten pejah nilar dunia mati napa malih nah nek jenengan pantese napa godong ya aja medot artine ngeten lho Pak wong Islam kitabe Quran tapi Quran ge bahasane Gusti Allah Gusti Allah ngendikaten Al-Qur'an kul innama ana basyarum mislukum Kanjeng Nabi kan matur aku menungsa kaya seliramu tapi bahasane basar basar itu artinya ya manusia tapi manusia segi lahir sebab menungsa niku teng Quran niku bahasane papat Pak basyarun menungsa insanun menungsa an
asu, menungsa, bani Adam, anak cucu Adam juga manusia. Nah, bedanya apa? Nek basar, ke tatanan lahir. Kanjeng Nabi duwe irung bola panjenengan duwe. Kanjeng Nabi gada asto, Kanjeng Nabi gada sikil samparan bola panjenengan duwe. Be basar. Nek Anas beda malih. Anas artinya menungsa, tapi sing dimaksud sanes penampilan lahir. Nek Anas niku maknane manusia adalah makhluk yang tidak bisa hidup tanpa orang lain. Makhluk so sial. Jenengan kali kula mbok ora bisa urip urip dhewe. Membutuhkan orang kiai butuh santri nggih mboten. Mulane aja mentang-mentang kiai. Bisane disebut kiai merga anak nggih mboten? Guru butuh murid, murid butuh lurah butuh rakyat, rakyat juga butuh wong lanang butuh wong wadon, wong wadon juga butuh wong butuh mboten, Bu? Bu, nang butuh wong lanang mboten? Aja gembelen. Bapake butuh mboten? Niku Anas adalah makhluk sosial, makhluk yang tidak bisa hidup tanpa orang. Wong sugih be ora kena gembeleng. Wong sugih kaya napa duwe pabrik penggilingan padi pirang-pirang nek ora anak kuli jajak arep kepriye. Mulane wong sugih aja nyepelek nak kuli. Kuli gue sing ngrewangi sugi nggih kan yeah. Intinya ya tidak boleh sombong karena kita saling membutuhkan. Paham mboten, Bu? Jenengan nek mantu butuh wong liya mboten? Nek nyunati butuh orang lain mboten? Ya napa male mantu nyunati wong mesem kuwi butuh wong liya. Mesem butuh wong liya mboten? Jajal jenengan Pak Purun diwehi wong ayu ning gelem mesem dhewe. Purun, Bu? Diwehi wong gagah tapi gelem guyu dhewe. Ya mok. Niku kudune kula jenengan sadar, wong ukur ngobah nalambe nyengir kuwi kudu ana wong liya. Nggih mboten? Nggih. Kok kadang-kadang kok ana wong sugih nyepelekna wong mlarat, wong gagah nyepelekna wong elek, ayu setitik lenje epol. Nggih mboten? Soale ora sadar bahwa kita itu selalu membutuhkan orang. Kuwi maknane Anas, Pak. Nek mboten ngaji mboten ngerti. Bedakna basar, Anas mangke insan. Insan juga manusia, tapi insan itu sing dikarepna lahir batin jasmani roh niku insan. Sing dipadakna Gusti Allah antarane wong pegadingan kali Kanjeng Nabi pada nang segi basarun bukan segi insan. Sebab insan Kanjeng Nabi adalah manusia paling istimewa. Tapi nek teng segi basar ya pada badan duwe irung. Kanjeng Nabi ya gada garwo. Kanjeng Nabi nggih butuh sare, Kanjeng Nabi nggih butuh dahar sami, tapi dalam segi basyarun. Mboten dalam segi insan. Mudem napa mboten? Mulane aja madhapna Kanjeng Nabi kali wong pegadingan beda, Bu.
langkah bandingan ojo dibanding-banding langkah bandingan jenengan niku ora bisa tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dahar tok niku angel ditiru. Mulane Kanjeng Nabi mboten tahu sakit perut. Sebab Kanjeng Nabi dahare selalu mengikuti tuntunane pangeran. Kanjeng Nabi nek ajeng nek dahar di samping donga niku iso otomatis. Sing gemet mendedaharan niku drijine 3 tok. Artine nopo? Muluke ora kegedhen. Mangke Kanjeng Nabi nek mumpun mondhut dijujuk nateng tutup niki nek agi mamah astone ngasok mamah nek urung lembut banget urung dilet nek dereng mapan temenan teng padaran dereng nyomot malih mbok angel ditiru jajan jenengan nek dahar grijine pindahan 5 dere sapa 5 10 wong kiye nyomot kiye nyekel tempe nggih mboten niku sekang segi dahar tok angel ditiru wis niki nyomot niki nyekel tempe kene isih muncul bi kene wis nyomot dilek mbek tekan guru wis dijogi maning. Nggih napa mboten? Niku mulane Kanjeng Nabi dari segi insan tidak ada yang sama. Tidak bisa dibandingkan. Tapi dalam segi sifat manusia, basyar, butuh sare, butuh dahar, butuh estri niku Kanjeng Nabi sami kali panjenengan. Saged dipaham dereng? Paham mboten, Pak? Soale iki arep rembugan Isra Mi'raj barang sing ora ketemu akal. Engko asale kadang ana menungsa ngomong enten, lah sing jenenge menungsa ya seukuran. Nanti mireng kata-kata niku mboten. Menungsa ya seukuran niku mboten berlaku nggih Kanjeng Nabi. Masa jenengan seukuran karo Kanjeng Nabi ya kegembeleng banget. Bukan ukurane nggih ngantos ngeten Pak. Gusti Allah arep cerita Isra Mi'raj bi ayate ngarepe subhanalladzi. Subhanalladzi niku sami kali subhanallah. Namanya kalimat tasbih. Kalimat tasbih niku kalimat sing diucapaken nek ana barang sing ngagetaken. Merga Isra Mi'raj niki ngagetaken, Gusti Allah ngawiti ayate dengan kalimat subhanalladzi. Cara wong mriki nek ana bledek nyebuten apa? Subhanallah. Mboten alhamdulillah. Bu. Nek enten lindu cara teng mriki subhanallah napa malah ngundangi lindu? Mana lindu malah lindu. Ya banteri wong diundangi. Wong kabeh wong nggih ngrasakna nek ana lindu ora usah dadak lindu mestine nyebut sing gawe lindu. Sing gawe lindu sinten? Allah. Nggih po nyebute subhanallah. Umpama lindu niku kok banget bantere nganti anak korban mati, insyaallah matine husnul khotimah. Merga terakhir ucapane subhanallah. Nisuk maning aja lindu. Lindu. Ya kesenengan diundang. Akhirnya banteri. Niki Pak Bu, wong Islam niku lesane kon enteng nyebut ana apa-apa nyebut. Kaget subhanallah
engko nek krasa dosa astag nek krungu berita duka nek weruh wong ayu alhamdulillah cara endi masya Allah arep nglakoni napa-napa bis rampunge alhamdulillah niku jajal dibiasa ngakayani wis arep nopo mawon aja kelalen bismillah arep dahar bismillah rampunge alhamdulillah arep kerja bismillah rampunge arep sare ben bismillah rampunge alhamdulillah jenengan kok nglilir alhamdulillah nyong isi urip kuwe nek ora bisa arep ya niku jawane esuk-esuk kok nglilir alhamdulillah isi urip. Kula nek bali ngaji ngeten Pak. Bali ngaji, buka lawang kamar bojone agi turu, alhamdulillah bojoku isih waras. Soale wong nek entengan alhamdulillah, insyaallah nikmate ditambah. Allahumma amin. Niku kiai mbiyen nek mulang kowe modele ora dalil-dalilan tapi langsung ajarane nanggo Jawa men kepenak diapal nanggo pujian mila enten pujian arep dahar maca bismillah rampung dahar alhamdulillah mangkat pasar maca bismillah ketemu pacar alhamdulillah kula ora melu-melu sing jawab jenengan ketemu pacar niku rahmat napa musibah ya rahmat oh rahmat dajal tak klik di sibu bu upama jenengan kula wis duwe bojo wis duwe anak biyen duwe pacar ning bojone ora karo pacare akhire bareng wis tua agi pasar ketemu pacar biyen akhire seneng maning bojo anak ditinggal rahmat apa musibah musibah mesti jere rahmat wong kula niku nembe mawon dinten wau. Ketekan wong. Ini ceritane kaya niku. Agi ribut bae karo sing wedon. Gara-garane nopo? Sing lanang biyen ya tau duwe pacar. Tapi bojone ora karo pacare. Lah bareng mangsan HP pada-pada duwe nomor WA-an. Rahmat apa musibah? Lha alhamdulillah. Niku ulama biyen niku nek mulang ora dalil-dalilan, tapi ajarannya ditidokna. Ning santri biyen manutan asal ulama kiai sing dawuh tanpa takon dalil. Wong sing ibae titik-titik dalile ndi? Asale siki kaken guru, gurune Syekh YouTube. Nggih mboten? Gurune Syekh Google. Nang YouTube teng Google niku wonge warna-warna, Pak. Enten sing akidahe padha, enten sing akidahe ora padha. Nek wong kuna kan mboten anu dadi siji, asal kiyaine sing mulang ya tiru. Nggih mboten? Mulane niku ora tau mulang dalil tapi ajarane arep dahar maca bismillah rampung dahar alhamdulillah mangkat pasar maca bismillah bali pasar alhamdulillah salatun
iku rahasiane kenang apa? Ayat sing nyeritakna Isra kok ngarepe subhanallazi. Sebab Gusti Allah pirsa isine ayat perkak sing ngagetaken. Mulane dikawiti subhanallazi. Apal ayatnya mboten? Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Niki nek ngaji Quran kowe kudu temenan. Sebab Quran niku dawuhe Allah, nek ngilmune ora cukup, panjenengan sing penting deres aja mikir Quran ora tekan. Jenengan bodoh napa pinter? Lah nek bodoh ya manut. Repote niku nek menangi wong bodoh tapi ngeyel wis paling mumet. Bodoh tapi tahu menangi wong ngeyel. Angger rumangsa bodoh ya aja ngeyel. Tapi ya ampun kaget lah nang dindi tetep ana wong ngeyel. Wis nang dinggon tetep enten wong. Soalnya Kanjeng Nabi ben nate ngalu-ala lah cara wong kene. Kanjeng Nabi ngeten. Gusti, mbok ngiya wong ngeyel, wong kaya Abu Jahal mboten usah didamel, ngriwu kitok. Kuwi Kanjeng Nabi matur ngoten. Malah dituruni ayat ten Gusti Allah. Ayatnya ngeten. Wa kadzalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Malah diturune ayat niku, Muhammad wong ngeyel ora arep tak ilangi, malah arep tak delei saben RT. Ya mulane nang dindi tetep ana wong, ora usah kaget. Jane dunya niki aman Pak nek sing pinter nedokna sing bodho manut karo sing pinter. Bisane ora aman wong kudune manut ngeyek lan banget. Jenengan niki pangkate manut napa dinut? Manut. Ngetutaken apa ditutaken? Mungkin nek pangkate ngetutaken ya sing manutan. Ampun ngeyelnya di polna. Nanti menangi wong ngeyel bu. Nampak gadingan anak. Ya moga-moga untuk jenengan lagi. Men awake dewek bodoh, sing penting man. Ampun ngeyel. Nopo malih nek wis hubungane kali Quran. Nek ora ngerti ngilmune temenan aja bahas Quran kantun derek dawuhe para alim para ulama. Mulane nika teng syair nika kan ngelingna kula panjenengan Al-Qur'an qadim wahyu minul tanpa tinulis bisa di niku apal. Apike kena wong pegadingan apal ning ora mudeng. Ora maksud. Dan mriku wis diomongna Quran niku tanpa tinulis iso di. Maksude ngeten lho, Pak. Memahami Quran ampun sing tertulis tok. Karena Quran ada yang tidak tertulis. Itu bahayanya nek ora paham sing ora tertulis. Contohnya ngeten, contoh niki. Tesi siap ngaji mboten? Tak pae contoh, Pak. Nang Quran niku ana ayat ngeten. Wala takul lahuma ufim wala tanhar huma. Anak aja nyentak rama biung. Sing dilarang teng Quran nyentak. Orang anak larangan dupak.
Ayo. Aja nyentak irama biung orang anak, aja ndupak irama biung. Berarti nek memahami Quran hanya yang tertulis, berarti rama biung kena dijupak, sing penting aja di tempilingi bae. Bener ora, Bu? Bener. Lah nek panutane kula panjenengan ahli sunnah wal jamaah Nahdlatul Ulama, gole maca kaya niki, Pak. Wong nyentak tok be ora oleh. Apa mane? Kuwi jenenge maca Quran sing ora ditulis niku kaya niku. Nek sing ditulis tok ya sing penting aja nyentak sembele ora apa-apa. Wis lah pokoke wong bodho sing penting mah. Apa mane nang urusan Quran. Al-Qur'an itu perintahnya siji isine akeh. Ya ora beda kali bapake dikongkon ibune, Pak, kae gendeng loro didandani. Perintahnya dandan gendeng ning isine nang jero akeh, anak nyelang anda. Nggih mboten? Anak menek. Tapi cukup, Pak, dandan gendeng, mbok kaya niku tok. Nggih. Jenengan wong-wong cerdas yang ora dikongkona ya mikir dhewe. Napa jenengan nek dikongkon sing wadon kudu lengkap. Pak ana nyelang anda. Ngono kuwi diselang gawa bali. Terus sendena tembok. Terus rika menek. Nek wis menek dandan. Napa kaya niku, Pak? Anggarana wong lanang boleh dikongkon kudu kaya iki berarti anu odok banget. Wis odok bepol. Tapi sing wadon ngomong Pak dandan gendeng, wong sing lanang cerdas ya ampun, ya siap. Lah isine dandan gendeng niku pirang-pirang. Lah niku sing ora tertulis. Nggih mboten? Nggih. Kaya wong wadon dikongkon sing lanang, Bu, kiye tolong sarungku kumbahna. Nggih. Kumbahi. Ngisuk bapake takon, Bu, sarungku wingi ndi? Lah kae nang ember. Lah dene ora dipek, dikongkon ora. Tapi wong wadon sing cerdas diperintah ngombahi ya ana ngoceki, ana bilasi, ana jereng, ana ngentas, ana nyetrika, nggih mboten? Niku sing ora tertulis, wis Quran kaya niku, Pak. Wis lah nek ora pinter mending manut aja ngeyel. Mudeng mboten? Secara kula wong kula rumangsa wong bodho yang ngeturna para ulama. Kula mboten wani, Pak, mikir dhewek. Kula ngaji kali masyarakat mboten wani mikir karepe dhewek. Sing kula aturaken tuntunan para sebab ulama sing ilmune komplit. Nek kula jenengan ngilmune kurang akeh. Mulane siap dadi wong bodho tapi siap mboten? Siap. Ya wis paling penak kayane. Wong njang nang akhirat ditakoni malaikat nggih, nikah teng bose mawon. Iku malah kepenak. Mboten mikir dhewe. Bose mawon. Ya kaya jenengan ziarah lah. Ziarah kan anak ketua rombongan. Ya sing disetop ketuane jenengan mlaku bae. Takoni rombongan pundi Cilacap. Niko ketuane jenengan ngegleng bae. Ngenjak nang akhirat jenengan ya kaya niku meng suwarga ngegleng mawon. Nika sing ditakoni bose mawon. Kuwi nek bodho manut iki, Pak. Jadi tenang mawon kula kali panjenengan kuwi duwe bos. Ya cara teng kan jenenge agama kan enten urutane, Pak. Duwe guru, gurune ya duwe
guru. Guru nek duwe nek cara teng Jawa tekan Mbah Hasyim As'ari. Mbah Hasyim As'ari muridé Syekh Khalil Bangkalan Madura. Mangke diurut tekan Wali Sanga. Wali Sanga diurut tekan Imam Syafi'i, tekan sahabat, tekan Kanjeng Nabi, tekan malaikat Jibril, tekan Gusti Allah. Kok njenengan ditakoni nika bose mawon. Insya Allah wong bodoh tapi manut ngenjang selamat akhirat. Amin. Amin Allahumma. Amin. Siap manut bodan. Insya Allah. Wis iki mulai rembugan Isra Mi'raj diterusna. Kesimpulane sing kula aturaken, Quran dawuhe Allah angel dipahami nek ngilmune ora cukup, mulane wong bodho trima man. Setuju mboten? Setuju. Ya mikir dhewek kangel. Wong Imam Syafi'i niku apal 30 juz. Mawi nek sholat Bu Imam Syafi'i bengi sholat sunat rong rekangat. Rekangat pertama bar Fatihah suratane juz 1 sampai 15. Rokaat kedua juz 16 sampai 30. Bu Imam Syafi'i ngelakoni ngoteniku suwene 15 tahun ora leren. Jenengan wis arang-arang sholat wengi kadung gelem kulhu. Ya bu? Jenengan kok senengane kulhu? Sholat apa-apa ya kulhu. Duhur kulhu, asar, maghrib. Nanti urung sholat ngisa biteng malaikat wis dicatet lah gena kulhu malam. Sehari kon gemar kulhu, ora apa-apa lumayan tenang mawon. Wis pokoke wong cilikan kaya dhewek niku justru wong paling kepenak, Pak. Ngibadah gari manut ora mikir dhewek. Nggih mboten? Termasuk Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku mboten sanes ditimbali kali Allah arep nampi perintah sholat waune 50 waktu akhire gari 5. Ceritane ngeten Pak, wong Kanjeng Nabi anu niku tiyang sae didhawuhi kali Allah, Kanjeng Nabi seliramu dan seluruh umatmu tak wajibnya sholat 50 waktu. Kanjeng Nabi didhawuhi 50 waktu ya nggih mawon, nggih siap wong Kanjeng ning bareng medun sowan Gusti Allah medun ketemu Nabi Musa. Nabi Musa takon, Mas Muhammad didhawuhi napa kali pangeran? Kanjeng Nabi matur, kula didhawuhi kali umat kula sholat 50 waktu. Nabi Musa ben nanti jimprak. Ngertos jimprak? Napa jimprak? Kaget. Nggih, pinten 50. Pun balik, jenengan balik nyuwun dilong umat jenengan mesti ora kuat. Nggih, soalnya cilik-cilik. Kanjeng Nabi balik disuda 5, medun ketemu Nabi Musa. Ken balik malih, bolak-balik pingsana, akhirnya dilongi 5-5-5 pingsana pinten 45 akhirnya gari lu gari 5 Pak Bu. Medun ketemu Nabi Musa be kon balik mani. Kanjeng Nabi balik mali lah mesti 5 tesih keberatan ngandel kula mawon. Ning Kanjeng Nabi lah boten lah isin pun ket wau bolak-balik. Pun pokoknya seniki 5 ya kuat ora kuat tak lakoni. Ternyata mengene-mengene tekan Pegadingan temenan 5 bisa anak si ngenyang. Nggih mboten. Bisa akeh si ngenyang bolong, nyatane ngisa keturon.
Suburo. Ya Allah mengendi bu. Zuhure malah isin deres karet. Ngasar urung bali. Kadung bali maghrib malah golek tiento. Ya gue anu seket gari lima besingan. Ampun ngenyang maling nggih, Pak. Pokoknya lima kuat ora kuat lima. Sanggup mboten? Aja insyaallah. Insyaallah gue biasanya anu arep ora. La haula. Nggih, dadi nek ken ngibadah terutama ken sholat jawabnya ampun insyaallah. Tapi la haula wala quwata illa billahil ali. Mudem boten. Wis pokoke iman dikuat-kuat. Siap nggih? Siap, insyaallah. Manu 50 gari 5, tapi nek dilakoni ganjarane tetep 50. Kuwi murai pangeran teng umate Kanjeng Nabi niku. Sebab setiap melakoni kebagusan ganjarannya lipat 10 10 ping 5 pindahan berarti wong pegadingan sing mau nekon seket gari 5 tapi pahalanya isi wudhu seket. Allahumma amin. Kajar jenengan gue sholatnya sing penting lakoni bu, sing penting dilakoni. Ora usah rembugan khusyuk, udu kelase. Wong pegadinan kon salat kok ngomong ngemben lah nek wis bisa khusyuk. Ya nanti disolati. Sebab ukurane dhewek niku dudu khusyuk. Sing penting lah. Wong Kanjeng Nabi beda aku manten, "Idza amartukum bi syai'in fa'tu bihi mastata'tum." Ketika aku perintahkan sesuatu maka kerjakan sesuai dengan kemampuan. Jenengan ora khusuk ora usah ora apa-apa. Usah rembugan khusuk. Jenengan apa sakit khusuk, Bu? Mboten. Wong jenengan salat kuwi ya pikirane nanang-nanang. Nggih, Bu? Nggih. Jenengan nek salat ya biaban mboten? Hei plesir kemutan warna-warna nih pak yeah. Kadang-kadang sama ngarepe ana sing nganggo kaos tulisannya miwon tapi kok bermaksa nggih boten sing ora apa-apa wong tayenge sing penting aja kemencap miwon itu ya batal nenek kokor batin ora apa-apa. Jenengan nate kok mbatin miwon. Nate mboten. Ngarepe ana tulisan merek sarung mbek diwaca. Ya asal mbatin ora bakal. Masa ge salat atlas niku. Ukurane jenengan kula niku pun lah sing penting sujud nglakon. Ora usah rembugan khusuk. Terlalu gembeleng. Keduran. Paham nggih, Pak nggih. Niku saestu kula sing mboten ngenyek, memang ukurane dhewe kaya niku. Kanjeng Nabi manusia paling khusuk, temurun tekan sahabat wis kalah khusuke kali Kanjeng. Temurun malih kalah kali sahabat. Lah siki kula jenengan kuwi bagian mburi dhewe. Udu kurang. Wong wis agi salat, genah-genah di salat, ana sing kekakeri ben dipikir sapa jane. Nggih napa nggih? Wis kaya niku derek kaya. Lah daripada penasaran bae dilongo karo ruku. Jenengan iku ora kudu khusus, sing penting lakon. Ora perlu matur kali Gusti Allah Gusti, kula niki tiyang bodho, sagete ngeten niki usah ngomong, pangeran wis paham, lah ngerti-ngerti. Usah laporan. Sing penting dilakoni.
niki sak estu Mbak kula mboten ngenyek lho ampun darane ngenyek. Wis ukurane dhewek niku. Napa kula njume kesebut kiai khusuk ora tau khusuk. Kula nggih menyadari saya bukan pangkatnya khusuk, tapi saya bersyukur sebab diwehi kekuatan gelem nglakoni sol. Wis disyukuri mawon alhamdulillah nyong gelem sujud ya niku mau. Jal kula tak takon dijawab sing jujur nggih. Jenengan pinter mboten? Mboten. Jenengan nek maca Quran fasih mboten? Mboten. Jenengan nek sholat khusyuk mboten? Mboten. Yen pun lengkap pol. Jenengan niku lengkap ora pinter, ora fasih. Ora khusyuk. Jal takon pisan maning, nek sholat seringe jamangan mboten? Mboten. Yen pun lengkap pol. Jenengan wis lengkap banget. Dajal mak ora pinter, ora fasih, ora khusyuk, ora jamaah. Cara jenengan dadi yuri wong iki biji pira? Wis angel di biji kuwi sisi ngendine angel. Bijine kula panjenengan niku malaikat wis paham, ora tau biji fasih, ora tau biji khusyuk. Tapi nek jenengan jamanah ada nilai plus. Oke walaupun bodoh, ora fasih, ora khusyuk tapi berjamaah. Seringe jamaah mboten? Mboten. Mboten? Lah nang apa? Niki masjid apa? Baitul Akhrab. Niki nek wayahe salat kebek napa omber? Omber. Omber. Ujarku ya ora gede banget. Ngenjang nek jenengan dikersakaken Allah tekan Madinah, tekan Mekah, Pak. Madinah niku masjide lawang arep tekan pengimaman jarake 1 kilo. Lawang arep lho jugi pengimaman 1 kilo, ambane 1 kilo, tapi nek wektu salat ora amat. Mulane ana sing ngomong iki sing gawe masjid Madinah iki tukange bodoh, gawe masjid senengan gedene kok ora amat. Nek tiru tukang pegadingan ya pinter-pinter. Bisa gawe langgar cilik tapi om. Ana tukang pinter, Bu. Ya Allah ya Rabbi. Wis mulai ngaji niki monggo lah, bodoh ora masalah. Ora fasih ora masalah, ora khusyuk ora masalah, tapi harapane dhewek niki tinggal setunggal. Napa, Pak? Jamaah. Pinter wis ora duwe harapan arep mondok wis tua. Nggih, mboten? Wis gare putrane mawon kon mondok. Terus kepengin fasih lah, wong untune be wis padha ilang. Arep fase kandi, arep khusuk kandi, wong pikirane bewerna-werna. Nggih, harapannya tinggal satu, nopo? Berjamaah. Jenengan nate pak krungu azan, ya agi nganggur, ya kober, ya sehat, ning ora mangkat tau. Bejar gue. Nang apa? Males bebe. Nggih, Bu. Bebe niku aja ditutunna. Bebe kuwi nyengiti. Ora ngandel. Bebe niku mungsuhe jenengan, kudu diperangi. Dongane Allahumma fa. Wis kuwi tok dongane. Wong bebe kuwi nyengiti, Pak. Ana wong bocah nom sekolah SMA SMK 3 tahun bareng ujian ora lulus, bareng ditakoni napa ora lulus, ora belajar. Napa ora belajar? Bebe mau bebe nyengiti banget, nyengiti banget. Malah ana wong gonku niku bengi-bengi karo bojone padu gara-gara bebe enten. Jenenge nggo iku.
bebek gue nyengiti bisa ngobrak-abrik rumah tangga. Anak wong suami istri bengi-bengi padu gara-gara bebek. Kayak lu tahu kok. Sing lanang gue bukan di lubuk kondure kewengen, tapi wong lanang normal ngerti halal haram, normal ngerti sing halal gue bojo mbok wengi aja digugah kalingane jawabane wis ngalama. Akhirnya ribut sing lanang ngomeng karepmu priwe kowe biyen tak nikah mbok nganggo mas kawin giliran aku butuh kowe bebek. Sing wadon bawel mbok nyukana dina. Sing lanang jawab maning wong butuhe siki. Akhirnya padu kek jam 12 nganti jam 2. Pirang jam. Rong jam lah kek nau gelem rampung. Niki maksude ngeten lho, Pak. Maksude ngeten. Ngibadah nek kepengin nilaine gedhe, wong awake dhewek bodoh ora fase ora khusuk, tapi bijine gedhe, regane larang nek berjamaah. Men sregep jamaah kudu nglawan mungsuh sing jenenge beb. Dongane niku wau Allahumma afsa. Siap mboten? Siap. Menang. Ya kecuali agi repot ora apa-apa. Wong jenengan iku salat sing penting lakoni nilene teng jamaah khusyuk nomor keri. Dewek memang bukan golongan orang-orang khusyuk. Jenengan ngitung duit sejuta bu, 10 lembar be bener. Ngitung salat patang rekangat keliwat. Bisi mikir telu apa-apa. Nanti buatan ini gue dewek kayak gitu pikirannya emang cuma wajar papat berkelipat sejuta bener bareng sholat kayak telu apa-apa nanti wis rukul lu isi mikir telu apa-apa sih jangan kayak niku beribon niki solusinya bu nek hitungannya mama kondisiot sing sekiti jadi nek pikirane kok ragu telu apa-apa niki sing dipendet telu nek ora oleh ngarang kaya nek papat lu wis ket mau ora oleh paham bukan? Jadi misalnya kita lagi ngade ya telu apa-apa ora ketemu-ketemu ya sing dijiot telu nek ampun papatnya nggih mudeng mboten? Kudu dipahami sebab kula panjenengan niku ora bisa khusyuk ya kudune salate sing bener. Mboten usah fase-fase lah. Wong dhewek ya Fatihah sing penting diwaca. Wong seniki Pak nyuwun sewu ngaji Quran niku nek kon fase angelepot. Nang Fatihah niku enten mustaqim, mustaqim mune kudu mecucu, ase kudu meringis jal contohnya mecucu campur meringis ya orang bisa terus dewek yang pokoknya mus, yang penting muni mustaqim nek teng pondok niku mune mecucu, sine meringis angel betul? Angel dewek kudu golongane fasihin bukan kelompok orang-orang fas sing penting dilakoni nek kepengin ganjarane ageng dalane siji tok napa berjamaah sanggup mboten wis mulai esuk sergep jam nggih sing apik pak nek jamaah wudu teng omah sebab Kanjeng Nabi kula ngendikan ngeten man tatoharo fi baitihi sapa wonge wudu nang omah setelah wudu sumayamsi terus mlaku
mlaku mengendi ila baitin min buyutillah maring salah sewijine daleme Gusti daleme Allah napa nggih berarti nek dicetakna ngeten sapa wonge wudu nang omah terus mlaku menuju masjid berarti wudune kok nang omah perkara ngen tekan masjid kok batal ya wudu nang padasan masjid aja bali kok salah paham ini kok nek Pak Kiai kon wudu nang omah nang kene batal ya bali ya ngalamat ora mangkat maning pertamane wudu nang dalem niki dereng rampung hadise sapa wonge wudu nang omah terus mlaku menuju masjid ajeng napa liyak dia faridotan min faraidillah ajeng lakoni sholat fardu jamaatan dengan berjamaah lan jenengan kaya niku wudu nang omah mlaku nang masjid tujuane kok jamaah panjenengan setiap langkah kakinya nek tengen sing melangkah diangkat derajatnya ganjarane naik nek sing melangkah kaki kiri dihapus dosanya berarti semakin sering jamaah semakin tinggi derajatnya semakin habis dosanya Allahumma amin jenengan nek mlaku mbok sikile gentena apa bareng bareng ya kaya nopo ojong kanan ngangkat derajat kiri menghapus dosa berarti semakin langkahnya banyak semakin tinggi derajatnya semakin hilang dosanya Allahumma amin Allahumma amin mudah-mudahan bar ngaji niki dadi sregep ngibadah Allahumma amin sregep berjamaah nginjang teng akhirat panjenengan gari nderek ngarep-ngarep syafaate kanjeng soale Qur'ane dawuh ngeten Pak wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara nginjang teng akhirat wong mukmin digiring meng suwarga mboten tuk siji tapi modele rombongan jadi panggilannya rombongan tenang mawon rombongan selanjutnya pengajian Masjid Baitul Aqrab jenengan menyat kabeh kok malaikatnya ngomong kecuali sing ngantuk ini ku beri ngantuk tapi mboten nganggo kecuali pokoknya modele borongan wong teng kiwe tengene dhewek niku kan enten malaikat kali rokib kali ngatit rokib tugasnya mencatat amal baik ngatit tugasnya mencatat amal niki nek teng pengajian enten wong ngantuk malaikat ngatit takon Bu malaikat rokib niki sing ngantuk catet kula napa jenengan niku malaikat rokib jawab nggih catet kula mawon ngantuk wong mangkat tapi ngatit protes lah mangkat ta wong jadi cara malaikat rokib ngantuk wong tapi cara ngatit beda mangkata wong dan itu diadili kali Gusti Allah wis malaikat rokim ngatit usapadu pokoknya sing mangkat tak tampa kabeh walaupun dondon ini ku muliane wong aji dan meriku pak ngantuka tetep kanggo yang mana hitung-hitungan ngantuk teng pengajian karo melek nang dangdutan main di ya ampun nek karena pengajian mangkat ora ketang dondon ya ampun kaya niku katut tinggi ngenja rombongan selanjutnya rombongan Nahdlatul Ulama sing rumangsa NU bring mangkat kabeh mangke enten panggilan cilik-cilik rombongan selanjutnya
pengajian Isra Mi'raj Masjid Baitul Akram sing mangkat bring maju kabeh. Insyaallah sing rawuh niki sedaya ahli swarga. Amin. Allahumma amin. Sadese kula pun mandang kesel sedaya lepat awal akhir nyuwun pangapunten. Kesel dereng, Bu? Ya wong rungok. Monggo kula tak maos dokan jeneng mini nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan. Mugi-mugi kita sedaya ingkang hadir kempal wonten menika majelis sak garwanipun, sak putra wayahipun lan sedaya keluarganipun panjenengan paringi tetep iman Islamipun. Islam ala ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Mugi-mugi panjenengan paringi sehat wal afiat, panjang umuripun, umur ingkang berkah, ingkang manfaat, lan panjenengan paringi rizki ingkang jembar, rizki ingkang gampil, rizki ingkang halal, ingkang kathah, ingkang barokah, kangge sangu gesang lan sangu ibadah, syukur saged kangge soan Makkah lan Madinah. Mugi-mugi gesangipun istiqomah, tejaipun husnul khotimah, pinaringan putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.